Angine banter lur. Cedak omahe anu. Mbah Conil Mbah Conil. Biu. Banter lur angine. Wis, biasa. Suasana kampung telur desa. Pos kampling tangguh lur. Ngenteni bolo arep review arep nyambungur. Iki lur suasanane adem. Untung ora udan, mangke udan lur to iki. Kamplinge iki. Ya wis ngene iki suasanane. Lur. Rahma kamu nanya. Iki lur suasanane pinggir dalan. Kene biyen main Mbah Conil iki kene biyen lur. Diwehi uang lho kok, Pak. Ada kelambimu. Ya paigah ya. Udah liwat. Kolo. Kolo mariku 2000. Sareng direki. Sareng. Monggo. Klambine nyeblok lho. Oh, Mbak. Silir lur suasanane. Ora lho. Lur ngene. Adem, iki rada anget terus adem. Piye ya panas meneh. Oke. Ali-ali kecil. Ayo. Mbek jogging lur. Oke. Suasana di sana sapa? Lho kok ngawak iki. Ora nggo tripat lur, tak detakke. Angel. Lanjut dari yang bungur iki lur. Bablas munggah sono. Ngetutke bocah. Haring. Ulo. Wong Jawa ngarani ngene lur. Kene. Saya kenal lu. Kali aku. Muslimah umpama. Selir lur. Arep gawe intro yang bungur lur iki ceritane. Diburu lur. Aduh. Saya nek kene lur iki sik ninggale. Aduh tiba. Tangine bungur lur engko. Bangsus sempol ayam bangsus lur. Tak promosi nih. Oh sekali tunggu sempol ayam bangsus. Tak promosi nih. Buangin banter lur. Ini daerahnya jenenge Ngampuy lur.
Silir ngetut nih bocah cilik. Lur. Dur. Apa nih gini? Mantap men. Iki maaf dulur lek pomo pirang-pirang video urung gawe video terusane. Episode 9 urung upload lur. Mari isih sibuk iki. Baru cuaca oke nguri udane. Jadi mohon menunggu. Yo delok sing biyen-biyen sik. Iya ya lur, aku iki arep ngupload sing video zaman tahun 2017 tak upload engko. Video komedi tetepan. Zamane nganggo HP cidol tapi tetep sip lur. Ketokane suara cetak-cetak lur ning HP cidol. Wis tok tenang ya tak upload. Arep nganti? Arep nganti? Kowe yang bungur, ya Bima. Bentukan. Iya. Lali aku. Bareng ora? Ora bareng. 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 Bareng rono ya lu. Tidak lah bareng oke. Ya. Real dah sireng. Wis ning bungur lho lur iki. Kampung desaku. Monggo lur sing arep dolan nyang Desa Wonosobo gratis. Mampir rumahku tak wedangi. Wis ta lur gayeng. Wis ta manut aku. Penak-penak. Panggah jalan no masih. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Engkau tak duduk di sampingku, kawan. Banyak cerita yang mestinya kamu saksikan di tanah kering bebatuan. Oh, oh. Oh, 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 yo. Iki reviewnya Mas Bima lur. Ya penggemarku. Enggak. Iki lho rumah kene. Sedikit wae bocah iki. Kata isen lho paling. Latihan tayupan lur kita review. Ngeplok ning bungur. Enggak. Sawah lur kene. Gumbuke rubuh. Tak dudoi. Sawah. Apik lur. Lho. Nino. Boleh. Apa iki? Sudah. Lho. Jalan licik. Terus langsung gitu. Dermai. Tak skip lur ya. Isin.
kleru beres esuk. Tenanan, sekolahnya kita ya. Itu nggak boleh rugi deh. Lajinawi. Mari wisata. Lajinawi mangkai ya. Lajinawi ya. Langsung zakat dhisik. Lagi sikil kedeng iki kenceng ya. Kayak gedek kok rotokan. Lebih menikmati. Ora apa sih? Sikile ora ngene, kudu ditekon. Nanti video aku tadi guyon. Ora kaca sing kenceng. Piye. Kata-kata nih dino iki. Kata-kata hari ini info kudanan. Mantap. Latihan kudanan. Berlatihan ngeterke bocah latihan sayap malur. Lah dang-dang ora tak ngene kok kudanan to dimarahi. Kita menggunakan kaki tubuh aja guys. Tubuh. Ayo. Sare cah, pajar. Ora biasa. Bentar paten. Lho tanda kudanan. Melayu-melayu kudanan.